Che. Enggak banget ya. Ambis ya. Hah? Gue ngerti. Kabeh ngomong mbek rentok. Ayo pengen nutun kok nak lemes kok ora iso nyambet gawe kok. Oh, pengen nutun. Iya iya. Cari pengen larang nutun. Aku jeme turak turu ae. Sing nyambet gawe. Ayo tanya aku. Ayo mending aku nukokke udut lintingan kok men nyambet gawe kok. Yakin. Cek. Hah? Gue ngerti. Ayah teh si kuang belain lencong kok. Mau terapi, pengen berhenti, tapi nggak mau. Ya nggak apa-apa. Kapan-kapan diberhentiin beneran. Oke. Okay. Kayak jempol nangsip.